Oke lur. Oke, arep budal jumuk paketan. Set fill AD, floor monitor AD, sub woofer AD, numpak terkanyar. Wis ben rodok keren, oke. Tunggu kelanjutan videonya. Wis ngono ae ya. Golek wis wah jumuk tak kabari. Ngek. Golek unboxing insyaallah. Oke lur, OTW lur. Kata-kata apa? Kata-kata apa? Nek ram letre ora sip pokoke. Wis terkanyar nek ATM lur. Radio yo. Wes ngono ae. Iki barange lur. Satfil. Sing banter dhewe sak. Eh munggah iki malam. Munggah iki. Siji loro. Mbah pirang koli akeh. Piye? Sengok pasku. AD Flex 12A. Wah, masuk iki. Banter iki pisan. Oke. Okay. Unggah neng trek kono lho lur. Penting iki. Baraka lur, wah murah. Pol. Ka anyar. Sugih dirasane, Guys. Masuk ora? Kae ben buka trek ya. Sugih dirasane dere dikeploki, lekas dadi bingung lek arep. Logo jaran ya lo. Logo jaran. Logo jaran. Wah, full. Kak, full. Oke, lur. Wis ngono ae. Oke. Lanjut unggahne. Set fill ya, set fill AD. Anak loro. Meneng-meneng. Sape anak loro? Alah, titik-titik pokoke telateni lur-lur. Ngono lur-lur. Oke, lur. Wis. Harkis dadi langsung ngadai. PDI yo abang. Piye? Open B.O. Gak bisa.
Oke lur, kilo penampakane ngene. Pah. Mewah. Ade Jolali. 15 15 Twitter. PRX 625. Ki tipene. PRX 600. Ki. Iki apa, Pak? Anu. Apa iki maksude? PRX 625. Nengkene PRX 6200. Apa lek ngene ngelo, Pak? Iki penampakane sub AD aktif 18 in. Iku duk sing anyar mau. Iki wis tau dipakai. Sing anyar mengurung tak bedel. Ya wis penampakane ngene iki. Grile 18an ya iki. Der ya. Bisike ngene. Bisik. Finishingnya ngene. Apik finishingnya lur. Oke, aktif jangan lupa. Ini aktif. Untuk spek input. Inputnya ngene, input LR inputnya. Oke. Nek pengen banter dicepi kabeh. Oke. Iki ana LPFV. Nah, iki datane iki ya. Lek posisine nang siji ngene berarti ya kuwi 80 hajat. 2 nang 100. Potongane 100 nang dhuwur. Iki 120, iki 120. Oke. Iki nggih malik fase plus min wis pokoke ngene. Paham lah. Oke, iki master 0 dB ini neng kene neng tengah ini. Kene plus 6. Wes ya. Untuk tipe lali sub 18A, wes. Nek ngono tok iki. Ora enak data-data lain. Oke. Linknya kabel AC enak kena di link. Terus seret langsung yang sing kene yo kena. Oke. Aman lur iki. Pokok abang aja aman, pokok enggak meleleng. Deng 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 deng. Wes. Mening. Mening ya, mas ora mening. Mening. Oke. Pokok. Wes masuk pokoknya. Monggo sing ser bisa diorder di Pasco Sengok Blitar. Kelur? Wes cukup mulai. Ndak sido diadai. Kak. Buah. Ndak sedeng. Kuwi kudune mujur ngan. Sampe lek munggah nek piye? Oke. Kuwi. Sap Ade. Yo ditarik sak troline lho mau mening rono. Pah. Kuli lah anyaran berat. Ora iso mlebu. Kudu utawa kuwi ngadeg apa ne? Adene.
adine ngadeg kok didegdegne. Oh lah adine tumpuk kono kok iso mlebu. Is. Right. Iso ora wis. Munggah munggah dure sap. Oh. Angel lur posisi. Wes ngono ae. Wes. Kena kena. Kapan ya speaker e? Piye to ki? Weh. Weh. Owak tuwe kok nyusung jeneng nama. Nyoteng tok. Wes. Ayo jadi kok kena. Eh, ya entar bisa ngomong. Jangan apa iki to, Mas? Kak, iki sak mene. Wah, diatur. Oh iya. Piye, Pak? Iki sik apa ngene. Jajal sik. Wah, kena no. Sik tambange sing gedang-gedang. Mending lo lur. Wis, ngono ae lur. Lawang ditutup kok angel men. Kalah pinter arek ya. Ora kalah kulino. Kalah kulino nekan terpal. Oh iya. Oke lur, wis ngono ae lur. Iki meng kisah nang Pak Antok. Do electing. Ki Kurawa kabeh. Kuwi apa? Kontak minimal bidin. Apa? USB audio. Oh. Anu, sound cut piro iki regane? 100. Pah iki nggih live pas selawatan ya masuk lho iki. Iya. Ya nyetel DJ wis ngene. Oh iya. Kelur 100. Takon tak kasih tau lho iki. Heeh, titip aku 50 to makelar murah-murah ana. Do juku e. Heeh. HP piye? Ini salon gede gini, tapi ini salon cilik. Loh tapi HP ku ramasuk, rakangge. Inputnya mana gini, analognya? Inputnya, inputnya apa-apa ini? Strum ya? Orang, gak strum ini? Cas HP sembarang. Gak strum ini? Cas HP sembarang. Ini? Belum. Oh, ini mah gerah analog tak, melompong atau enggak tak? Eh, untuk strum ini? Gowo. Saya tahu saya tak mau coba. Saya tahu yo. Iki opo? Ah, ini paman gini tak. Wes iki. Gini tak lagu. Wes, sik mandi aku lho promone iku pangkat aku. Kelur langsung bawa wes ra dodol. Titip aku. Eh, mek dikumpul. 50 no. Dikumpul-kumpul tok lho iki. 50. Iki oleh anu HP apa?